Sayyidina wa maulana Muhammadin. Sholatan Jih, dumateng para kadang pamirsa Sutresna Budaya menika menggah bapak atraksi estu kula sak rombongan namung nyukani panglipur namung hiburan ampun dipun kaitaken kagem kemusrikan jih anggep mawon mangke Pak RW Pak RT perwakilan kampung lembaga khususipun menika mengke kula bikak rencang kawula saged berubah wujud dados wedhus napa sapi napa saged mendhet rasukan klambi agemane kakung semana putri khususipun kula ususaken warga ngemplak nganti RW 8 nggih Pak nggih. Dados pramila khusus warga ngemplak nganti RW 8 sing sak menika mirsani mbok menawi sak mangke kula mendhet utawi ngampil rasukan utawi kewan ingon-ingonanipun saestu dipun sesani Pak RW Pak RT sepin balih kula namung nyilih. Oh mboten. Namung ngampil dados mbok menawi mboten wonten sing kecalan Pak RT Pak RW menika dados saksi nggih nek Mas Ibnu menika ning nyilih dinggo ngasakanaken hiburan nggo ngibur. Nggih, dumateng parewangan kawula, mbok menawi panjenengan wonten wekdal dalem menika sampun paripurna anggenipun nyambut damel kalih kula. Panjenengan saged nyukani tondo dumateng kula sak rombongan. Sumanggaken tek menika Pak. Nek sampun kerondo goyang menika simbolaken perewangan kawula anggenipun makarya wonten wekdal dalu menika sampun rampung. Nah, enggal-enggal kita bikak serang-sareng sesarengan dipun sekseni menapa ingkang sakmenika wujud wonten ing jero krobongan punika. Nggih. Monggo enggal-enggal dipun wiwiti Mas Wiyoga dipun iringi kagem gegendinganipun kagem acara bikak krondo. Matur nuwun.
La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.